Rong dino nomor dino gratis 2 hari. Mungkin tanggal berikutnya bayar. Tiba nggih wonten tiyang golek pasir napa nggih. Tapi mungkin mboten angsal wis buka balik. Jadi nilai niki kealamian lur, nek kene sing utama. Ya ana kolam renang nggih mandi anak-anak maupun dewasa neng sisih ngarep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Ki aku neng jalan raya Wates Ploso Klaten dulur-dulur, tepate nang gone Desa Jajar, Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri. Dina iki dulur-dulur bakal takjak nang gone wisata Ubalan. Cuma tulisannya mau wis gak iso diwaca lur. Lokasine saka jalan raya iki masuk sekitar 100 meter lur. Ketok gurung-gurung ngarep kae. Soale aku mau pas ngopi kuwi ana bakule ngomong yen tanggal 31 rong dino kuwi awal pembukaan digratiskan untuk umum lur. Makanya aku arep nonton kaya apa persiapane Taman Wisata Ubalan kang wis ditutup 5 tahun lebih sakjoke pandemi nganti saiki lur. Terus bakal dibuka maneh awal tahun baru. Kaya apa kondisine. Oke dulur-dulur, tetep tonton video iki sampai tutup. Sing durung subscribe aja lali tekan tombol subscribe supaya aku tambah sregep gawe video. Gratis nggih. Rong dino nomor dino gratis 2 hari. Mungkin tanggal berikutnya bayar. Kediri Bu, kula mireng saking warung kopi ngoten lho, terus mriki. Tiba nggih wonten tiyang golek pasir napa nggih. Tapi mungkin mboten angsal wis buka balik. Lanjut lur, iki parkiran. Terus iki kantor atau gedung tiketan. Tiketnya hari biasa dewasa 8.000, anak-anak 6.000. Terus Sabtu Minggu dewasa 10.000, anak-anak 8.000 lur. Murah dibanding akeh kawasan wisata sing sekitar 15.000 lur. Oke, ayo saiki mlebu nonton situasine lur. Sesepi tapi panggonan wis diresiki lur. Nggon bakul-bakul. Terus kolam renange cuman rong enek banyune lur. Arena bermain wis diresiki. Ki oke penduduk sing mlaku-mlaku biasane kene iki sepi lur, gak ono wong. Aku wis tau ngevlog produk suwi lur. Sean sepi yo sekitar setahun porong tahun sakwise pandemi biyen. Mumpung iki montor oleh mlebu lur, timbang males mlaku-mlaku. Soale engko yen wis buka resmi, montor ora oleh mlebu, kudu diparkir nang nggon sing wis disediakan mau lur. Didominasi wit-witan gede lan kuno lur. Aku yakin wit-witan ki wis umure puluhan, malah mungkin ya ana sing ratusan tahun. Terus gedung pertunjukan lur.
infone bakal ana musik campursari mbuh dangdut ngono ya mengko wae dicek kaya apa. Aku rada ngefan karo kawasan wisata iki mergo akeh wit-witane gedhe lur. Terus ya ana panggonan sing rada wingit barang ngarep kuwi engko diparani lur. Nyabrang jembatan iku. Iki lur, truk golek pasir lur. Sampahe sih akeh tapi yo godhong-godhong lur, ora maido mergo pancen wit-witane akeh lan grumbu lur, mesti ngono kuwi. Mengko yen wis operasi jalan lancar mungkin petugase bendina bakal ngresiki. Saiki ayo nyebrang jembatan kuwi lur, karo ndelok banyune beninge kaya apa. Wening lur. Ora beda karo sumber-sumber liyane ing tlatah Kediri Wetan lur. Sekitare Gunung Kelut. Sumber akeh banget terus debit air gedhe lan bening. Dadi wilayah Kediri sisih etan kuwi yen subur ora maido. Kaya ngene iki iso didelok dhewe wit-witane ngrumbul kaya ngene iki nyenengake banget lur. Cuman nenek apa ora ya iwake iki kok ketoke gak enek ya. Ya, yen awake dhewe mlebu ngrumbul-ngrumbul kuwi engko mlaku ngono akhire tembus persawahan penduduk lur. Perkebunan. Wimbu lur. Anu, grasa godhong-godhong ceblok wis padha garing lur. Iki kaya wit rotan ya. Iki lho, mrambat. Engko dicek sik, njajal mlaku sik sampe njero lur. Oh iya, wit rotan lur utawa njalin. Lah iki lho. Biyen kawasan wisata iki akeh ketheke lur ya tahun 80-an jaman sakmono. Saiki wis gak enek padha ngalih kabeh. Amarga dadi wahana rekreasi keluarga lur soalé dadi rame ngono kae. Yen biyen kan mok kalangan tertentu wong ngarepe apa jenenge kemah, pramuka ngono kuwi. Cuman infone kala-kala enek kethek, kala-kala lho ya yen pas wite bendo uwoh lur, ya golek panganan. Lah kae kok adohan kaya enek wong mancing to lur. Berarti enek iwake lur. Coba dicedhaki lah seberang kae ya enek cah telu. Terus kak ngarep ae enek wong loro ya mancing. Cedhake gazebo. Dadi nilai niki kealamian lur nek kene sing utama.
ya ana kolam renang nggih mandi anak-anak maupun dewasa yang sisih ngarep mau disepil pas awake dhewe awal mlebu mau lho Lur. Weh lah sing ngusung-ngusung wedi mok wong siji lho Lur. Kapan marine wingko? Ki ngarep kuwi ruko-ruko ya wis diceti Lur. Wis ketok resik. Ya cuman tanaman hiasnya perlu ditambah Lur, karo fasilitas-fasilitas yang rusak mergo umum ya kudu dibenahi ki supaya luwih menarik pengunjung. Oke Lur, ki awake dhewe bakal metu saka kawasan wisata ki, tapi mengko mampir nang nggone ana kawasan wisata bangunan anyar Lur. Yo koyok pusat semacam kuliner. Lokasine sisih ya jarak sekitar 200 meter saka kene Lur. Ayo saiki metu marani lokasi sing tak omongne mau. Ngene gak senengku len apa jenenge suasana wis rada sore mesti kena grunjangan dikit no gambare keder-keder. Ki gerbangnya mau Lur. Lah ki lho Lur lokasine malah luwih rame ki amarga pancen ana kulinere iki dibangun keri Lur. Yo di bawah pemerintah Kabupaten Kediri. Saiki njajal Lur. Kaya apa jerone. Aku jan gak tau blas Lur, apa ngopi nang kene iki. Ya mau tau mubeng ngono metu maneh, tapi yen ngopi lingguh nang kene gak pernah. Dadi iki luwih apa kuwi lebih ke arah taman dilengkapi karo kulineran yo warung-warung kopi karo jajanan sederhana Lur. Tapi cukup pombo uga. Dalane yo gede, sanajan paving, tapi pavingnya lumayan rata. Lagi iso nyanggone taman Lur, yen mlebu kiri kuwi kae mau parkir mobil. Oke Lur, iki video bakal tak akhiri ning tetep aja lali subscribe, yen perlu komen uga di-share utawa dibagi nang nggone dulur-dulur lan kanca liyane supaya aku tambah sregep nggawe video. Sawetara sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam.